kesalahan orang sholat. Nyun sewu lek masjid kuwi wis bener kiblate, tolong pihak takmir dan garis sof sesuai dengan kiblat yang benar niku. Selanjutnya siapapun yang sholat di situ, termasuk imam, kiblate wis manut garis sof niku. Ojo enggak, ojo ngarang kiblat dewi. Kulo sumerep bolak balik teng pundi mawon. Imam ini senengane sajadah ini diinger kanan. Padahal masjid kuwi wis kiblat, ngono lho. Halo. Jogja niki kiblate sekitar selikur derajat. Selikur rolikur. Lelek masjid wis inger kanan selikur derajat, sajadamu semo inger maneh selikur niku patang puluh loro derajat. Lah patang puluh loro madhep Pakistan mriku lho. Sekali lagi, lek sholat tenggriyone dewe-dewe, monggo sepiro ngadepi sajadah diiro-iro piyambak. Lek tenggriyone piyambak, lek teng masjid gek masjid wis dikiblat, hayo wis kiblate madhep garis sof yang ditetapkan oleh takmir. Clear? Nomor kali, waosan takbiratul ihram niku ingkang leres Allahu Akbar. Ngoten mawon, ada beberapa yang baca Allahu Akbar. Akeb, mboten bener. Akbar kok diwaca Akbar, salah. Wonten sing maca Allahu Akbar, niku ya salah. Takbiran Idul Fitri, Allahu Akbar, Allahu Akbar, niku salah. Sing leres Allahu Akbar, Allahu Akbar, ngoten niku. Maca takbiratul ihram kudu bener, sebab niki rukune salat. Nomor kalih maca Fatihah, bismillah sering salah. Akeh imam lek maca bismillah ngeten, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, semil Allahu Akbar, bismillah, enten ngoten niku. Ha. Bae kudu sharih. Maca bak kudu cetha, bak kasroh bi tambah sin mati bis. Macane kudu ngono, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, ngono lho. Bismillah ngoten, aja mung bismillah, kok iso semil iku piye? Paham? Terus salam. Salam niku yang salam pertama rukun sholat, moco ini kudu bener. Kesalahan moco salam rungaken, innaka hamidum majid, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam, innaka hamidum majid, assalamualaikum, ngono to biasa, enggak cukup ora rawuh salam, ora cukup. Al ketemu sin as, moco ini kudu as. Innaka hamidum majid, assalamualaikum warahmatullahi, ngoten niku. Assalamualaikum warahmatullahi, malih assalamualaikum, lha ngoten niku aja piye mong. Assalamualaikum warahmatullahi, kok iso salam. Paham nggih? Lalu nyun sewu takbir niku tangane ra usah diputer-puter. Niku obah bolak-balik iso mbatalne salat. Lajeng salam ketika salat. Mas noleh ketika salam. Cukup pipine mawon. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, ngeten mawon.
beberapa imam di luar NU, assalamualaikum. Batal sholatnya. Wong sik ngucap salam berarti sholat belum selesai full. Kok dodone wis ngene. Assalam. Mboten sah. Harusnya assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Rorawuh, ajeng sujud sering melakukan kesalahan ngene. Ajeng sujud tangane kiwa tengen ngunjuk ne sarung. Obah kalih lho. Wong kiwa tengen ditambah sikil kiwa tengen ancang-ancang mundur. Berarti obah pinten? Papat mutawaliyah batalaken salat. Dadi kadung dadi pendono. Kadung biasa ra kroso. Makane kula perlu ngeling ni. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Lajeng nyuwun sewu, nyuwun sewu. Nek cara NU, cara ahlu sunnah, obah ping telu kuwi mbatalne salat. Lek badhe ngisi saf kosong, plek-plek meneng sik. Sauntara mandek lagi melaju, maju malih. Aja niku malih obah bolak-balik mbatalne salat. Teng Sahih Bukhari, Sahih Muslim, sahabat niku badhe sujud malih, bathuke niku ketempelan kerikil. Lek didamel sujud malih sakit. Terus tangklet teng Nabi-nabi, lek ajenge sujud ngusap bathuk sik niku napa angsal. Sebab loro enten kerikile. Napa dawuh Nabi? In kunta la mahalata fa'ilan fawahidah. Nek kepeksa mok lakoni oleh, tapi mung ping satu. Mboten mawon. Lek ping pindho obahe malih telu. Batalaken salat. Pun. Bon.